Putri kang sulistyeng warni srihaning mastika Mas, maaf soalnya biasanya kan Putra Kanjeng Suralawe. Yang bener Labuh Tresno. Putra Kanjeng Siralawe. Oh, Putra Kanjeng Siralawe. Lek ora ngerti aja malu, takon karo aku. Oh ya. Nggih nyuwun pirsa. Mas napa Pak Dalang? Mas Dalang napa Pak Dalang? Mas Dalang apa Pak Dalang? Bebet. Oh iya. Janganlah. Pak Dalang nyuwun pirsa ingkang banner niku pripun kula di banneraken. Putra Kanjeng Siralawe. Kebiasaan nyanyi wonten campur sari niku kan nggih agak beda ya. Jadi ini mau tak betulin, betul-betul. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Putra Kanjeng Siralawe. Nganti kleru iki. Druk prang brong. Ayo. Ayo. Tuk prang kung bajana kara bebela wirat Iki Mbak Lisa karo Mbak Tatin kudu nggatekke dari Pak Dasar Daminto, Kepala Sekolah SMA 1 Ponorogo. Ya. Iki fan berate Mbak Tatin. Tenan wit mau bingung ae. Tatin dereng dugi Pak Dalang, dereng dugi Pak Dalang. Monggo Kepala Sekolah. Ayo goleki Tatin ayo. Monggo ning sekolahane wong nomor 1 dihormati karo guru-guru karo siswa-siswa. Neng kene kalahe karo Tatin. Nggih. Mugi kasugengan saha sih kanugrahaning Gusti Allah. Tetepa kajiwa kasalira dumateng Bapak Arba Sarimbit garwa. Utaminipun dumateng ingkang putra nenggih Mas Labib Nur Irham. Nggih. Menika wonten bebingah utawi tandha tresna senilai 1.500.000. Tenan. Dalang 500.000. Elisa 500.000. Tatin 75. Wah, mripate mak plowerok langsungan ae. Anggere ngomone saweran mending mripate saya amba ayo. Mbak Tatin 500. Nggih, ning tenang Tin, tenang sik iki tak gawane sik. Sing dikersakake Mbak Elisa nembang Sri Huning Mustika Tuban. Mbak Tatin dipun suwun podang kuning. Oh iya, Sapa sih sing diaturi? Mbak Lisa sik no. Ya, Oh bar kuwi lagi Mbak Tatine sing enteng kelas ringan sik, bar kuwi genti gelak kelas berat. Ayo. Ayo gedene semono, saya gede. Ayo. Ning yen cara aku ya cocok kok. Piyayi kaya Mbak Tatin lemu ngono cocok. Piyayi lek gedhe kaya prau, lek ditumpaki ora uling ya, Mas. Cara prau. Ora mudah tenggelam. Ayo, Mbak Elisa. Coba kaya apa? Nggih. Hormati men jumeneng ya. Nangis sajroning atiku. Areng yuk.
Kadang Mbak Lisa ngagem jilbab wah jan kaya rembulan ingkang menghiasi langit biru ya Mak. Aja ngaten to, Mak Cange. Yuli mbok aku grogi, jujur banget aku grogi. Mau joget grogi, hadir di antara para hadirin, para pamirsa kalian ingkang mangku hajat niku kula grogi, wangun napa ora gitu tuh rasanya tuh gimana gitu. Menurut pendapat jenengan gimana? Ngeten lho, nuwun sewu. Jenengan ngerti langit biru nih kok. Iya. Gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah. Namun ketika jenengan ini ngangge kudung, ya toh. Ya. Hiasan bintang-bintang dan langit biru itu tambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Aku harus minum ini. Aku aduh, ngapunten iki mboten gawe isu to Pak Cahyo. Panjenengan tadi lho udah dibilang Bu Kesi, satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lho ampun ngaten. Bu Kesi biasane lek iki jam pira to? Meh tengah 12 biasane ngantuk pisan yahene gitu. Bu ngapunten lho Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu dikira aku mau gitu loh. Padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Kan aku tahu posisi. Maksudnya kula niku namung ngefans kalian Bapak Yoyok menika namung mengidola karena salah satu dalang yang pertama kali saya tonton dan itu pun berpasangan sama ibu. Nanti dikira saya merenggut. Itu kan aku enggak enak, Bu. Bu Kesi. Dalam nyapo. anu maem mawon gen lemu gen sehat nggih. Sik to. Aku ki kok wis apal to. Angger cah loro ketemu, mesti suasanane ngene iki. Pripun ya Bu, niku ngaten niku Suasanane iki secara otomatis chemistry gitu ketemu karena mungkin mengidola saya cuma nonton secara digital, lajeng jarang ketemu kalau pas ketemu tuh nyambung dewe gitu. Iya. Pancen aku rama itu Elisa. Waiting tresen because margi kulinten itu. Iku bahasa apa? Bahasa ngendi? Bahasa Jerman apa? Waiting tresen. Ya iya. Jalenten saking kelenten apa? Waiting tresen because margi kulinten. Waiting tresno mergo saka kulino. Yen awakmu mung tak weling to, dalang yen kulino gandeng utawa nyedak sinden. Kulino suwe-suwe atine gogloh, semono uga ya sinden. Mula mau tak weling sore, ujiane 3 perkara sing abot babakan wanita. Coba lek ngerti wong wedok ayu kaya Elisa lek kuat ya. Kuat no aku, kuat. Kuat tenan. Kuat. Maksudnya kuat nggo nyangka loro-lorone apa kuat tetep tresno siji? Ayo diperjelas. Kowe iki yo mana sama aku. Ren diwangi Ren. Ayo. Ini kan orang banyak, itu tak perjelas nanti aku tertuduh kan aku nggak enak gitu loh. Ngene lho Mbak, nuwun sewu, ngendikane Mbah Hasim, ya toh. Oke. Pripun? Riyen Gusti Allah ki lak menciptakan 2 manusia, Adam kali Hawa, lanang kali wedok gitu. Lah ndelalah anggene omah-omah ki putrane iki mesti dampit, lanang wedok jumlahe padha. Nek gandeng biyen ki akeh perang ya toh. Mbuh kuwi rebutan kekuasaan utawa siar agama. Akhire akeh wong sing maju perang, wong lanang-lanang kuwi do mati. Lah sampai sekarang survei membuktikan jumlah laki-laki dan perempuan kuwi akeh perempuan. Ya, yen nganti wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah. Ngendikane Mbah Hasim ngono kuwi, ngono. Pripun Pak Dasar? Panjenengan ora cocok. Sik, aku arep intermezzo. Iki yen aku ora nyuwun preso. Nyuwun sewu nggih. Niki lek kula mboten nyuwun preso kiai sing asli sing tenanan, tak tekakne rene Mbah Hasim. Nyuwun sewu Mbah. Jenengan kedah minggah panggung mriki Mbah. Niki diperjelas Mbah Hasim. Jenengan sebagai kiai. Niki? Nah, jenengan sebagai kiai Mbah. Jenengan itu sebagai ustadz kiai sing biasanya dakwah di mana-mana bahwa suami istri itu harus rukun sampai enten iki. Betul, saya juga ada pertanyaan Mbah Hasim. Tolong Mbah Hasim ini diperjelas supaya kita juga tenang ya Bu. Tak omongin. Kosek. Apa jadi Elisa? Nun sewu. Ngate sing Mbah Hasim ki kiai kok iso kok bengoki terus kaya ngono iki lho. Mbah, lho ki diajeni karo santri-santrine lho. Ade kudu ngaturi Mbah Hasim. Nggih, Mbah Hasim. Aku pokoknya orang marem nek Mbah Hasim tidak mriki. Tidak mriki, Mbah. Harus memberikan
Jenenge Howong nggih Bu, dadi yo ngene iki ngomong terus nek ora diselesaikan sama Mbak Asem yo kita cerewet terus ya Bu. Iya. Kita akan tamongi Mbak Asem iki ngandani aku. Pripun? Mas saya jenenganipun kondang pun sugih sukses. Bojo niku yen sitok kurang. Pokoke aku ora trimo. Lek Mbah Asem rong tindak mriki arep tak klarifikasi, Mbah. Ayo Mbah tindak kula parani lho Mbah lek mboten kersa. Luar biasa kersa lho. Ayo Mbah. Nuwun Mbak Asem. Dewa Teratawanta ya mungune endra Wanta ya mungune endra wonten ingkang tanpa pindan was kasunyatan bareng disanding sinden loro sing do geger perkara bojo. Aku arep nerangne ya rada bingung. Wong kasunyatan godha sing paling abot niku wanita, tur wanita niku kalah karo Glembok Solo. Kalih Glembok Solo. Nggih. Nggih. Wis to digdaya wanita cerewet to kaya ngopo lek diglembok manut Mas Cahya. Nggih. Dadi mulane lek niki wau do eker-ekeran perkara bojo loro niku kan dadi lelagon to Mas Cahya. Lagon. Heeh, lek bojo loro kan ra patek meneh wong siji gedine kaya ngono mosok arep imbuh sing model kaya ngene iki. Ngono maksudku. Sing jenengan wingi aku ora ngewangi jenengan, tapi aku ora ngewangi Bu Kesi ora. Was kasunyatan mari aku wis kadung hoping iki repot. Nggih. Lah wingi jenengan kok WA kula, enggak apa-apa Mas Cahya rabi melih, ngoten apa ngono. Lah kula bar terus ditututi WA Kang Garwa. Piye? Pripun? Anu Mbah Hasim ditenono awakmu lek ngrestui. Ngono. Aku ya rada ora patek wani. Mbah Hasim, nyuwun sewu, Mbah. Jenengan menika kula aturi tindak wonten panggung mriki niku supados saged to ngedem-ngedem ati kula niki lho, Mbah. Oh, sing lara-lara. Dados kok jenengan niku malah ngompor-ngompori bahwa punya yang lain niku boleh. Kula niki butuh jenengan ingkang hitungane niku apal ayat-ayat dalam kitab suci, hukum-hukum dalam kitab suci niku pripun menawi wong lanang niku poligami. Niku disahkan apa mboten? Ben ati kula ayam tekan ngomah mengke kula mboten tukaran, Mbah. Saderenge nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindan. Mergo wong lanang kuwi kridone duweni gragas. Tapi kasunyatan lek akeh ra iso nangani, fawahidah cukup siji ae. Lagi iki. Cukup setunggal. Lagi iki nek dalang digragas-gragasne iki. Rungokno. Aku yo lagi iki jenenge Kiai Tiunggahne. Wong iki jasku iki tak cepot nang kono Mas Cahyo mergo adoh mlakune. Nggih. Sampun terang niki, berarti satu untuk selamanya nggih. Oh ngeten Mbak Arisa nggih. Mulane jenengan nek wis ketok dingin ora usah tek memet-memet rono lah. Nggone Pak Dasar kae luwih apik. Mriko mawon nggih. Iya, daripada rene kok nembung ra patek kepenake. Oh nggih. Nggih. Nggih Mbak Sempah kula pun marem padhang nggih. Terus kula niki nggih ati kula jan pikiran kula padhang cerah. Sampun mundi dawuh panjenengan. Aku yo sik lagi iki. Kiai iso timbang. Jenengan kok iso manut mawon to? Mosok Kiai bengoki lho. Lah mosok Kiai kondang. Lah jenengan Kiai kondang mosok kalah karo sinden ora. Sik Mas Soyo, tak kirimi aku sik nang Merdion sik ngaji. Nggih. Matur nuwun, Mbah. Mbah. Tepokene bae digarap karo bojomu Mas Soyo. Nggih. Iki lek aku ora tegel, iki kok aku meneh ya ruwet tenan Mas. Nyuwun ngapunten, nyuwun duka Mbah Hasim, nyuwun pangapunten. Napa-napa injih. Saniki panjenengan ngersake tembang napa Mbah? Menika menten Mbak Elisa. Spesial nggih. Nggih. Lah aku ki seneng aku Aja apa nembang wong dhewe. aku ya ora patek iso lelagon aku. Napa anu kompak kalian Pak Dasar? Ojo to Pak, kowe malah ngububi neh. Aku kok diamuk neh lho kuwi. Ya ampun, wong tuwek-tuwek kene bae dadi mak comblang ya. Penonton-penonton iki mbah sing rambutnya putih iki lho malah ngompori bojo loro. Alah. Anu Mas Soyo, hobiku niku selendang biru Mas Soyo. Sindang biru. Iya. Sing klasik to? Inggih no. Oh, nggih. Tapi sing nyanyi aja sing kene. Lah, Aku mergo pleke karo kene. Oh nggih. Heeh, karo kene wae. Jenengan kalih anu Bu Kesi pleke. Duet. Iya maksude kok duet ora lho. Kowe aja ngejak duet aku. Duet Mbah Aku ki Yai. penyanyi dangdut masalahe ngono. Mulane sak durung ngendang aku wis gendut dhisik tak mriko ngono.
Dangdut karo ngendang wis gendut dhisik. Mbah Yai lucu tenan, Mbah Yai kuwi lucu tenan. Wah sungkem kula Mbah kula. Lah mulane kiai niku dipun tresnani kalian para jamaah masyarakat merga le tutur niku adem. Dengan hiburan maka bisa mencerahkan kepada warga masyarakat termasuk jamaahnya Mbah Hasim. Lha kuwi luar biasa. Saderenge nyuwun pamunten ingkang tanpa pepindhan niki sampun kula nggih. Nggih, Mbah. Nggih. Merga kanten nututi wekdal mengke kula ajrih lek lelakon menika mboten tutup ngeten. Nggih. Pramila kula tak lumengser saking kene mriki badhe terusne anggen kula ngombe kopi. Nggih, kula nggih badhe ngombe susu, nggih. Iki lho dicawisi susu jahe iki lho ora. Nggih. Anake Pak Mbah nuwun nggih pangestunipun Mbah Hasim. Nggih. Matur nuwun Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sawerane pundi? Mboten. Oh nggih. Sik, Bu Kesi neng kono karo Mbak Elisa. Nuduhke kekompakan malah di dawuhi diberi amanah karo Mbah Hasim. Selendang biru nih sing klasik. Ayo. Ya, Pak Dik kita rukun ya El ya. Slendro songo, ayo. Kita tukarane sajane dadi bojo loro ya. Ampun Bu. Lah mancing-mancing guys iki senengane. Ning aku barang tak rasa-rasake ya. Dadi bojone dalang iki wabot ning omahe. Abote napa Bu? Ya lek kesel kon mijeti. Urung lek ngladeni sego. Urung daharan niku lek El. Durung nek arep mangkat wayangan. Dalang nyiap-nyiapne properti. Peh aku jane yo kesel. Jane lek aku duwe wakil duwe sedulur wedok kaya awakmu aku yo seneng kok El. Garek dhek kuat ngayahi apa ora? Ora. Aku karo kowe kok pisui terus kok. Imam guyu, lek ngantuk awas kon niku. Yo ben to. Yo Mas Dwi yo selendang biru. Ayo. Selendang adalah keindahan untuk wanita. Biru tegese bisa rukun antarane Sukesi dan juga Elisa. Yeah. Rukun Lagi iki enek maru rukun ya iki lho. Harus netizen nang YouTube ben tenang atine bahwa Bu Kesi itu ora segala ora cemburu tenan, ora nyunggi kompor tenan. Kuwi mung etok-etok gimmick ngono lho. Nek dene tenan ya ora apa-apa. Manas-manasin mboten. Niki cuman bentuk kekompakan kita bertiga kok. Iya, adik sayangku. Iya. Iya, maduku. Ya. Mangga selendang biru. Katur Mbak Hasim, mangga sing laras punjuk kopi Mbak. Berdua mawon yo. Aku manut aku. Ya sing tuwek sik ra apa-apa. Aku nyadari yen tuwekan. Ora. Hanya selendang biru hamung. Waduh, gregele mbok wek jan luar biasa ya. Hamung. Bar kuwi termangan ayo. Ngono ya kudu enek grenjel-grenjele sing marai sensasi. Iya, gregel-gregel. Ngenaki hati. Batin setiamu Kur selendang biru
endi Dik Elisa? Dek. Hanya suarane ya apik ya Mbak Lisa. Ning sik apik Bu Kesi tetepan ayo. Nggih no. Senior kula, idola kula. Selendang biru. Alah, Alah, selendang selendang biru. biru hemong ngenaki hati neretekan Pak Cahyo Dek. Mayu. Aku dingonokne rumah saku jari kok teles dhewe to. Ampun Ndoro. Teles iki mau ki lho bar ngingkruan bawa giman teles mula nggih perlak aku. baten setiamu Kur selendang biru. Pak sing kenceng Mbak Lisa. Yuk. tetep ana janjimu selendang biru. Oh. Sudah puas ya? Nggih Bu Kesi, nggih. Dawuh malih Pak Cahyo. Nggih no. Oh, nggih, men Pak apa? dasar kalau wau ngersakaken Nggih. Sri Huning. Oh, Sri gitu. Huning, Nggih. oke. Gandeng wau amanah sik iki ora tak dum ku sik lali kula mangke dina selak kondur mang jiro lupat 500. Niku wonten tulisane ngate. Nggih estu, nggih. Niki nggih kula khusus 500. Lah, Kula niku. tampi nggih, Pak Pak. dasar niki nggih. Nah, pun sah nggih. Matur Nggih. sembah Nggih, nuwun. Niki kula padha-padha. salim mboten? Salim no ya. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Le karo Kyai Kakung le bekti nganti tujune ora roh ayo. Ayo. Nggih ngampun ngaten jenengan niku kan dalang. Nggih, Dalang no. itu juga guru. Ah. Jadi kan saya harus itu loh menghormati kan ngaten niku. Mboten kok pripon-pripon niku mboten. Dihormati malah kaya gendera Mbak aku ora ayo. Iki lho Pak Dasar ngesake Sri Huning jenengan. Oke. Nggih. Pak Dasar mungkin ajeng duet kalih Mbak Tatin mumpung kepanggih. Oh sampun. Sampun. Nggih. Pak Dasar nyawang mawon pun marem. Nggih. Nggih. Stop. Apa neh iki? Stop. Loh Pak Dasar kan piyayine halus, lembut. Nggih. Nggih. Jadi beliau wis nadyan tok ingin tapi mampu menahan diri, ora kaya awakmu. Aku kena terus ket mau kaya. Nggih. Mong sak salim lho niki wau. Lah ya salim lah ya kedekatan to ngene Mbak Elisa ya. Nggih. Salaman ki ora apa. Semua sinden juga biasa kan salim semua. Biasa. Kan? Umi juga salim. Mungkin juga malah gini. niku lek anu ngambung tangan kula Nah, nggih. Umi, Winong, Winong, sami. Birgita. Sami nggih. kok Bu, kula nggih salim biasa. Nah, Tapi nggih namung mboten kula kumbah. Iya. Lho pancen Elisa jarak kok asih senengane ora. Wong lanang aja kok jarak tak tenani kapok lho engko. Ampun. Nanti yang di mobil marah nanti. Loh, siapa? Oh ya calon dong. Oh, sudah dapat calon. Semoga ya doanya ya Pak. Alah, muga-muga ndang bar ngono. Tegese bar untuk menjadi perawan dan juga membujang ngono lho, Amin, ndang amin. rabi ngono lho. Amin. Oh, Nek rapi iya. jenengan nggih anu berangkat mboten nek kula kasih ulem. Sudi. Aku paling lek mangkat karo nggo gitar ngono ayo. Kemarin jreng nganti berdarah tanganku kae. Kene iki bawa Sri Uneng napa langsung? Bawono, Oke. 500 kok langsung ora. Sapa ngerti sok lek ulang tahun SMA 1 sok wayangan. Oh nggih amin, mugi-mugi nggih Pak. Nggih. Putri Kangsu Listieng Warni Sri Huning Mastika
maaf soalnya biasanya kan Putra Kanjeng Suralawe. Yang bener Labuh Tresno. Putra Kanjeng Sirolawe. Oh, Putra Kanjeng Lek Sirolawe. ora ngerti aja malu, takon karo aku. Oh ya. Nggih nyuwun persa. Mas napa Pak Dalang? Mas Dalang napa Pak Dalang? Mas Dalang apa Pak Dalang? Bebet. Oh iya. Janganlah. Pak Dalang nyuwun persa ingkang banner niku pripun kula di banneraken. Putra Kanjeng Sirolawe. Kebiasaan nyanyi wonten campur sari niku kan nggih agak beda ya. Jadi ini mau tak betulin, betul-betul. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Putra Kanjeng Sirolawe. Nah, iki aja nganti kleru iki. Druk perang brong. Ayo. Ayo. Tak perang kang bajana kara bebela wirat maya Pak kula kalian ajeng anu matur nuwun kalian bapak-bapak yang berdagang di sana. Tadi mbikake dalan Pak dari kira-kira 2 kilo, 3 kilo niku pedagang sedanten. Dilalah penonton juga rame sampai sana itu banyak banget. Tadi bisa dikasih jalan terutama sik bakul lampu. Iya nggawa mic barang. Tulung ki ben bintang tamune teko bukake dalan. Wah ini mboten niku kula mboten saged dugi mriki saking banyaknya penonton pada malam hari ini matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Kula lek sampun meling jenengan to. Ben perjalanan jenengan aman. Kuwi tekane aja bengi-bengi. Oh nggih. Bareng karo aku, ya to. Oh bareng kalih dalam. Bareng tegese iki iring-iringan ngoten lho, Pak. Lek kebengen kan kebak penontonnya mboten iso liwat nggih to. Lah ya aku balamu, Pak, tenang ae. Bareng Pak Dalang, minggahnya sareng-sareng. Nggih dilalah niku pas wonten kewajiban sanes niku dados nggih dibagi-bagi waktonipun ngapunten, dados rada randat. Tur ya niki wau saking anune bakul-bakul saking komplite kula kan mampir sedaya. Mbak mampir tuku iki pentol, ya mampir. Mbak mancing riyen ana pentol. Iya itu, apa? Bakso pentol. Bakso pentol. Ya, iku. Pak mancing riyen nggon iwak-iwak kuwi kon mancing. Terus ditawari busi-busi barang, akeh banget. Oh, kuwi penting kuwi. Heeh. Wis suara muntek kaya ana busi kuwi. Ayo. Iso lancar nggih. Lancar ayo. Dan wurung srihune gugur dadi mustikaning Tuban. Menika lho Mbak Elisa ugi wonten dawuh saking Gus Arbak. Nggih. Panjenenganipun paring dawuh nyuwun gending pepiling dipun dangdutaken. Nggih. Menika ugi request saking Mbah Yai Hasim. Nggih. Mangke Srihuning sak rambahan langgam dilajengke pepiling. Pepiling ngaten nggih. Monggo tarik Mbak Lisa. Yuk. Srihuning mustika Tuban labuh tresno lan samaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya
nderek nyimak Mas Yoyok Cahyokuntadi mugi rancak samudayanipun sukses selalu. Saking kadang kula sepuh ing Klaten Mas Kisno iki lho Mbak Elisa. Oh nggih Pak Kisno. Parang monitor. Monitor live streaming niki nggih kathah yang live streaming ya Pak. Terima kasih dari jauh dari berbagai belahan dunia nonton wayang malam hari ini. Nek dilumpukke ning kene tumblek-blek ora sedeng nggone tekan kono-kono. Ya iki tumblek-blek ora sedeng. Sedeng-sedeng ora. Dilalah konten apa teknologi baru digital live streaming iki membantu sekali. Piyayi-piyayi saged menikmati wayang dari manapun tempat, disambi karo ngono ya iso, disambi karo turu ya iso, disambi karo ning sawah ya iso. Bebas. Saiki ra iso nonton dipirsani sesuk. Besok bisa. Nggih, sip. Katresnane wirat maya Arba. Salat saya
Lisa cangkepe Prayogane ditambah solah-solahe Aja sembako iku perintah agama Elingono ning donyamu sedelo Sabar lan tawadhu pasrah sing kuwasa Yen kepareng besok munggah suwarga Sampun, Mas. Terima kasih. Nggih. Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Ayo,